Baik, terima kasih buat Mas. Oh, Leteng Kleng, terima kasih. Laleh ku ngundang biye Mas. Delok kakangku lho. Sopo? Kang Ipan. Oh, Pak Dejamu. Kuwi lho aku nyapa Pak Dejamu. Lah aku ngomong Kang Ipan langsung Pak Dejamu iki lho. Lah aku nyambungi rono lho Mas. Aduh. Aja tengkleng. Lah sopo? Balungan. Nah, wis karep mulai. Iso nemen malah kok. Kobong sikilku Mas. Wis temeneng wae kene-kene keren. Rene. Mas kopong sikilku Mas Tri. Nek kene yup. Yup ya Mas. Wis golek sing penak ra kena syuting mbok wis. Witeno timbang kobong sikile lho. Mbok kenek. Kenek kok Mas. Oh iya. Baik, kembali bersama UBMW. Satu teman buat ada semua. Ada sing galak. Untuk Permata Studio, tolong lagu ini direkod penuh karena akan diunggah di YouTube. Pastinya. Halo YouTuber. Langit mendung sih tadi saksi. Renyuh rasane nelongso ning ati. Seliramu sing tak tresnani. Pancene abot nandang tresno. Nalika adoh cara seliramu. Raku wawo nompo tresno liyo. Mergo kudu nompo jejodohane wong tua. UBMW Permata Studio Rini Pelamina. Sukses selalu.
ono sing tak tulis lewat tembang asmorondo. Salahku pangapurane tulus atiku tadi pepeling tresno sing tak tulis lewat tembang asmorondono. Yen pancen iki salahku pangapurane tulus atiku tadi pepeling tresno sing tak tulis lewat tembang asmorondono.